Loh, kok ngono carane? Aduh, kenapa ini ya? Tanamanku layu semua ini. Barangnya tampil ya. Ambil aja, cek kalau ada. Masalah karmu piye to? Kosong gak tiap hari kosong gimana? Hei, telon tanduranku. Gagal panen kabeh lo. Layu semua. Ngomong-ngomong kamu cari benihnya di mana? Ya nek supermarket sebelah to, Jack. Sebelah iki? Iya. Lah cengoh men kowe. Kuwi lho elek bibite. Kuwi lho bibit turan kuwi expired kabeh. Bener ae regane murah. Soale gak enak kualitasnya tre, kuwi bibit elek kabeh. Walah. Ngono ta, Jack. Sing ta? Kowe kok ngerti sembarang kaler iki? Piye carane? Google no, Bro. Hari gini enggak tahu Google. 2023 nih. Semuanya kamu nyari di sini ada semuanya di Google. Oh alah, tas ngerti aku cek. Dan terus kita tanduranku piye? Wes, babat tono kabeh wes. Ganti tanduran anyar. Kowe golek bener ning Google lho, golek sing apik pisan. Terus kowe ngecek ngocori bener sing bener. Oh, oke. Oh iya wes, tambah betul sih ya. Ya. Loh, kok ngono carane? Piye carane ngono kuwi? Mangkane to, Google lah Google. Wis enek Google apa nggak goblok? Oh alah raimu ae tak seru ngono ae. Sombong. Oh iya, Jack. Jarimu mau Google kena nggih. Golek sembarang-barang to? Ya iya to. Lah mangi. Enek video